Tunggulipun ingkang satu mungkin abadkan pangembang badan kocok sosatan yang nagari nanggung bopo camat camatan kanggung bopo babin babinsa sanggin polsek kanggung uti dan ramil kanggung sinanggung bopo kepala desa desa ujung semin jung semin seandahanipun ingkang pantas ing pakurmatan. Rencang-rencang kalau anda yang karang taruna remaja maju remaja musola ansor kanca-kanca bancer rugi banyak-banyak fatayat ibnu IPBNU yang kang kula hormati jamaah sedoyo yang kang kula yakin yen panjenengan sedoyo niki pantes dados calon-calon penduduk swarga ingkang mugiyo kaijabahan Allahumma ingkang kula hormati. Kalau niku khusnul dan mawon, engko gek-gek swarga niku sing ngebaki wong jung semita. Angger ana wong tuku-tuku-tuku-tuku arep mlebu lawang swarga dicegat karo sing jaga. Heh, kowe wong ndi? Mula jung semi. Patepe mundi? Lah niki. Lah kok kowe arep wani mlebu swarga tiket mundi? Kula mboten kagungan tiket napa-napa, kula mung ndherekke pengurus ranking NU mawon. Lah pengurus mundi? Lah nika wau sampun sambutan. Sakniki nembe sambutan teng jero swarga, halu-halu ngajak-ngajak masyarakat Jung Semi kula krungu terus kula nderek. Oh ya wis nek ngono, kono mlebu Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Alamin. Ora entuk mesti durung entuk mlebu. Mesti kodono senyek seni wong saiki kabeh butuh seksi. Lah kowe senajan kok mangke pengurus NU ki lah ana senyek seni ke pengurus apa nganu mangke pengurus NU apa ora. Nggih kula nderek wong pas nalika nika ana santunan yatim piatu kula nggih nderek jagong ta mriko tengok-tengok semen di cagak wingking dhewe nika nggih isor wit telem. Awakmu ya melu nangis. Nggih kula nangis grau-grau kaya cah bayi nika kok. Malah ana sing arep beglundung talen barang kok. Ya wis nek ngono kono mlebu alhamdulillah rabbil alamin. Sebab enjang niki siang niki panjenengan sedaya nglumpukke saksi niku pirang-pirang saksi mboten saksi nikah mboten tapi saksi sumben kanggo manjing swargane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اليوم نقسم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Kok sing jawab Allah kok sepi. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Al-yawma ing dalem dinane taktimu ngunci sapa ingsun Allah. Al-yawma ing dalem dinane taktimu ngunci sapa ingsun Allah ala apa gigi ing ngatasé tutuk-tutuke manungsa nek jenengan tutuk nek kula cangkem. Cangkeme kula nek tutuke jenengan. Nalikane lesan mulut kula jenengan boten saged ngomong, boten saged berbicara apapun, ngucap apa-apa ora iso, ngundang bojone ya ora iso, njaluk apa-apa ya ora iso. Niku pas nalikane apa? Pas nalikane napa? Pas nalikane sakaratul maut. Ambane lekar. Tidak bisa disambil lagi bujuni sayang sini dong sayang deket aku mana tidak bisa isam betul sakit ni atas ibu-ibu mamane pakmu Rene toh pakmu sakit betul orang isam nalika nelesan ini terkunci tidak bisa berbicara apapun waktu kalimuna aidihim tangan-tangannya dongomong diri-diri ningar sana Gusti Allah Allahumma watashadu arjuluhum bimakanu yaksibun watashadu lang dadi seksi utawa nyekseni opo arjuluhum piro-piro sikili menungso mau
dimakan sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan kados njenengan sedaya niki mripate dadi saksi kupinge panmuni dadi saksi kaya ngelamen mripate dadi kupinge dadi saksi tangane dadi saksi sikile dadi saksi lesane dadi saksi termasuk pokoknya dadi saksi disali wasali kipas angine dadi saksi termasuk wet palem dadi saksi cidure dadi saksi buku solawatane dadi saksi kursine dadi saksi termasuk udute dadi saksi santriwasa plus memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Jenengane bocah yatim kira ya anak sing wis ditinggal kondur wong tuane to. Ana sing bapake kondur dhisik, ya yatim. Ana sing ibune kondur dhisik, ya yatim. Lah kula sampean kabeh ngerteni kula sampean ya bakal kondur ning ngarsane Gusti Allah. Nek duwe anak cilik berarti anake ya dadi yatim, tapi nek wis gerang-gerang wis kanthi wong tuwa ora diarani yatim piatu. Atus kula bareng ngeten niki senajan topake wis ora ana, aku ya ora iso entuk santunan, ora iso ning ya kudu nyantuni. Termasuk jenengan iki ora ya akeh sing yatim piatu to iki. Wis tapi wis ora iso diarani yatim, yatim piatu. Masya Allah. Coba kita renungkan sejenak. Nalikone ana bocah nisbate bapake wis kondur dhisik sing goleke nafkah nyukupi kebutuhane wis kapundhut dhisik mung gareki ibune. Mumpung ibune sing isih ana, ayo do didelok do disawang. Nek seko cedak ketoke kok biasa rodok seko adoh ben muncul rasa tresnane lan rasa kasih sayang ibuku sing rondo biayani aku, ibuku sing rondo golek kenapa kok aku biyen iso ana pake ana apa kok mesti ibu ini ku mesti sambat karo bapak tapi bapak wis ora ana ibu. Kini di hatiku terasa bingung. Ini Pak Juli pelajung nyuwun barokah ibu kula Bu Haja Mubarok. Kalau kanca-kanca kabeh pilu kan. Ya, dados. Jalalah Muhammad. Pertama ini nak cek ngeten iki jenengan langsung fokus. Omongan perlu wajahku sing ganteng-ganteng. Yang tanya apa mamu yo kesuwen tak alam. Ya ta, dadah selera mama. Yeah.
Jemaah sedaya yang kanteng sakula hormat. Mumpung awake dhewe sik ketungguan wong tuwa, sik ketungguanan emak. Aja pisan-pisan ana sing wani gawe lara dene wong tuwa kita. Bamane kok ana sing kepelongan wong tuwane. Aja ngantuk. Wong tuwa dhe anak papat. Belalah pakne wis mati dari mbokne. Mbokne wis pikun. Terus nunut ning gone anake. Belalah milih anak sing bontot, padahal sing barep sugih. Sing nomor loro ya sugih, belalah milih sing nomor telu sing uripe pas-pasan. Kon melu kangne sing sugih ngono kadang ya ora krasan. Niku nak sing kepelonan ibune kepelonan wong tuane mbok kadaan pun jumpu. Niku jenengan alhamdulillah sing dawa. Mergo niku wahyu lan pulung saka ngarsane Gusti. Gusti Allah. Jenengan lulus ngawula mbokmu, jenengan lulus ngawula ibumu. Ora suwe wong kondisi wing sepuh, pikun terkondisi sakit lek ngladeni iki ora suwe. Dibetah-betahno sebab depositomu ora mung bank, tapi depositomu jaminan swargane Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kadang-kadang mesti ini melu aku kok ada melu kang yang suki melu yang rekos orang ini yang terisuk kaya harap nyambut gawe mesti kau nyewoi umbeli barang melar orang ngeling umpak ngulapi lekan ngulapi pikir orang misalnya sopoko orang ibu mungkin biar ngepeni awangi diri cilik ini umbel lu bisa melar kadang ya kalau nyerot barang awake dhewe saben dina pipis eek ya dicawiki karo ibune awake dhewe, bapake seneng sawah nyambut gawe ngene apa mboten? Ngono kadang kepelonan wong tua akeh sing dong gresak, akeh sing dong gresulok, wong tua wis lalinan ngewoke sing nom jarene, mulo sing nom sing sabar. Nggih. Aku ngiloni sampean kabeh mbok ono-ono sing melu anak. Wong ono berkah dipangan makne kaya iso muni-muni. Anak itu berkat urung mangan harus dipangan bisik karo mae engko takoni berkate ning dimbo malah nembung mangan lali bar mangan jarine muni urung mangan. Lala Muhammad. Iki kula damel milangi ngondok-ondok ning ben jero ati kok kadune lek robot nesu sithik ngene. Lala Muhammad. Al yawma nanti wa la fayyin wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَنْسِبُونَ kabeh bakal nyekseni kula sampean nalikane iki wis ora iso ngomong kapan nalikane najan nalikane sakaratul maut jenengan bar nangis langsung ngitung begini. Jadi bar kemis minggu bar nangis guyu persis kaya sing mlaku-mlaku dhewe ning dalan kae. Ora apa guyu-guyu. Salam Muhammad. Surem-surem diwangkara kinkin. Lir manuswa mung layon. Rahnya hilang memanisi watana nirolayu kumal kucam rahnya maratani mulau nalikone Gusti ambo kawasa badhe ngersakake kawulane badhe kacabut lisan wis ora iso ngomong apa-apa ning kula sampeyan yakin jenengan kabeh iki ana sing ngiloni ana sing ngancani insa idza aradallahu ayyak bidaru hal abdi fayaji'u malakul maut min kibalil fami nalikane Gusti Allah ngarepake badhe nyabut nyawane kawula malaikat jurupati teko saking arah tutuke utawa saking arah cangkeme
liang ziaruhal abdi supaya njabut sapa malakul maut ruhal abdi ing nyawane kawula mau delalah kawulane kok wong jung semi arep dijabut lewat lesane arep dijabut lewat cangkeme ketika katelen apa yang terjadi bayah ruju zikru fayakul ya malakal maut la sabila laka fatolama ajro dikro robbihi bi malaikat jurupati kisokot sengkat sangkem kula sampan metu makhluk sing bagus kae makhluk ditakoni jenengane apa jenengane zikir zikire kula sampean kabeh bakal dadi makhluk sing bakal ngancani nalekane sakaratul maut Allahumma ya robbal alhamdulillah kula sampean dadi wong NU biasa zikir bareng-bareng la ilaha illallah la ilaha illallah ora mung zikir tok yo selawatan bareng sallallahu ala sallallahu alaihi ora mung selawatan tok jek maca tasbih subhanallah subhanallah subhan wacanan Qur'ane yo metu alifata alif kasrah alif do lha kuwi yo huruf Arab huruf Al-Qur'an termasuk bakal nyekseni Allahumma ya rabbal iki kabeh bakal metu dadi makhluk matur karo malaikat jurupati ya malakal maut ya malaikat jurupati la sabila laka ora ana dalan kanggomu njabut nyawane wong iki iki identitas cetha wong jung semi alhamdulillahirabbil nalikone isih sehat nalikone isih waras iki lesan biasa nggo zikir iki lesan biasa nggo selawat iki lesan biasa nggo maca Quran ora kaya kok ono nek ngene ora tau zikir ora ngene makone iki anake opo iki yo kok enak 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 cek zikir abot cek selawatan anane mung dangdutan wae bu doharatinul nah sing iso kene ora ana ra pasti kok tapi nek tak jajal sing iki mbo dina minggu sing tak selamat bejo kemayangan kula sampean isik metu dikire malaikat jurupati ora sida njabut fayarji'u ila rabbihi fayakul ya rab abduka qala kada wa kada duh Gusti kawula jenengan sing wong jeng semi nika lho Gusti sing pas kesuronan nika yatiman nika nderek dugi lho Gusti ngasek lali ora pedaan barang mergo mangkat saking gasike ya ana nika sing semenge ning nggon ngisor wit pelem ya Allah Gusti Gusti nika to lambene abang nika Gusti padahal wonge wis tuwa ya aku ya ngalang wae pokoke ndih mono sing ora tak arep niku to Gusti ajeng tak jabut nyawane niku to medal makhluke warna-warna kula mboten angsal jabut terus aku harus bagaimana terus Gusti Allah kan terus lipan wektu lapi aja. Wes apik ngono kuwi wong wedok itu perlu dihias biar menarik suami, biar dipandang itu bisa menarik gimana gitu. Ah wong wedok disamang kok jelek apa dhewe sing nyawang ya bunek to. Lan jenengan nak pas bali ngaji ngene iki sing paling seneng bojomu. Hak nyawang bojone ya Allah Gusti kalingan nggih zaman ngantenane. Lah orang yang sawah kamu milik mbak orang aku kan seng-seng karo awakmu ya turu maka kan turu lek jajar musik mamu aku arep ngomol selamat Muhammad
Fayakul mongko dawuh sapa Gusti Allah ya malakal maut ikbit min jihatin ukhra. Kula redaksine rada setengah-setengah. Setengah-setengah hafal mboten hafal tapi setengah-setengah kok nek ana salah kula deleki. Ya malakal maut ikbit min jihatin ukhra. Lah nek awakmu njabut lewat tutuke ora iso akeh sing ngiloni akeh dikira akeh wacane Quran terus kowe dikon bali yo golek dalan liya ta. Wong dalan njabut nyong wong ora mule wacangkem ta. Temenan. Kami bareng-bareng ini mentoling kok gedang jam jak sedugur edin ngono ya. Akhirnya kau capkan cari tau malaikat juru pati mandap malai badin jabut nyawani kamu loh ingkang kalau wau badin pencabut lewat lesani buatan sakit. Akhirnya fayaji umini balil yak malaikat jurupati mandap badi jabut nyamane kawula melewat tangane mandap malaikate alon-alon tekan dung semi tolengku mentolengku gedang terakhir gong ra balani orang mau sampai antar sampai malu bareng-bareng yo. Eh, gawe nambani nangis. Benerak nangis terus, tuwek-tuwek kok nangisan. Baleni, ocak kacar itu ani kalau semua malaikat juru pati mandap, malah badin jabut nyawane wong mau lewat tangane mandap ger, malaikate. Mentolenggo, gedang-gedang satu lagi. Sampean kan malah ketok mesemi, mosok wit mau kok merengut. Mento karo lengko iki digawe saka telo kabeh. Ku makanan asli khas gone wong Jawa. Mula wong Jawa wong Jungsemi krungu kabar dhuwuran kok mengkhawatirkan krisis pangan, sampean rasah kuwatir. Aku yakin wallahi wong Jungsemi ora bakalan krisis pangan. Sing kemudian krisis pangan mergo wong kono kae ora ngerti telo. Ora ngerti kimpul. Ora ngerti suwek, ora ngerti gembili. Ana wong kono ndeng ngertine beras karo roti tok. Gandum impor saka gone Ukraina nggih perang. Lah nek wong Jungsemi ora ana gandum, ora ana roti, malah beres, ora ana sego beres, bedol pohong bisa dadi tiwul dadi getuk. Getuk digawe saka ya wis ngono kuwi. Telo ora ana, lawuh entek, mburi omah kan ana godhong katas. Wong kono kan ora ngerti godhong katas. Garek buri omah metek godhog dadi lawuh nyalituk enak lombok ya garek metek uyah banyu segoro ya akeh. Insyaallah mulakno kula wani wau wallahi wong Jungsemi ora bakalan kok krisis pangan. Allahumma ya rabbal alamin. Ora ketang sing gawe tuku werna-werna niku ndane didol ora apa-apa. Kan sesuk bar panen bakwe iso tuku meneh. Alhamdulillah. Malaikat jurupatin jabut nyawane lewat yak, lewat tangan. Apa yang terjadi sedulurku? Insya Allah jenengan duwe kabeh. Fatakhrujus sodakoh. Fatakhruju mongko metu apa as-sodakoh tu sodakoh sampeyan sing lewat tangan iki metu. Dadi makhluk bakal ngiloni sampeyan kabeh. Ora mung sedekah sing metu, ora mung sedekah sing bakal ngomong ning tangane sampean ngomong dewi-dewi. Ora entuk jabut nyawane malaikat lewat tangan iki rento sebab apa? Qotta sadaqa bi wa masaha ra'sal yatim wadrabal wadraba aqnaqal kufar bisayfi. Selawat amin. Kulo-kulowani engko gek-gek swarga sing lebaki mung sampean. Amin. Lah piye to arep jabut lewat tangane sedekahe metu ngomong. Kowe arep jabut nyawane wong Jungsemi iki, wong Jungsemi iki nalika isih sehat tangane biasa gawe sedekah, Mas. Lah malaikat dindang wis sedekah derajate diwur sedekah. Wong malaikat tak sedekah. Sing kon sedekah kuwi menungso.
nalikane ora mung suranan tok entuk berkat loro burine ana randha ngeles sing siji ngerti ngeterke diterke dhewe sedakoe ngomong alhamdulillah tangane ngomong ngetokke nganggo aku iki saksine iki saksine beda karo wong sing sugih nika wau sing diaturke kare Pak Ketua Lazisnu Kecamatan Kangkon nika wau kok sugih kok bengi turu angkler iki kok tangane ngene ora gelem ngene ya blae ora duwe sedekah malah senengane nguntet nggo goceki bulfain tanda tangan ngumpetke 04 wis sampeyan nyepetke kuwi nyepetke beda wong jeneng semi ketok wingi bar pandemi ya arep oleh ekonomine nyatane apa jenengane sing kaleng nek engko niku Pak ono lagi share niku nggih sing mumpung terus nyatane sedina 1000 sesasi minimal 30.000 malah angka sesasi ono sing 50.000 jeneng 100.000 ora konjal. Nah tane santunan yatim piatu iki kaya ngene mau ya masyaallah mlakno aku ra wani metu Pak. Wong kula niku cah gedhe tapi gembel. Para bangsane ngono-ngono iki ora kuatan atine kula. Wong krungu lagune wae mau ya. Kaya diresi-resi sak jam mirip karo sampeyan. Tuwa nangisa. Kemene anggere gelang ilang ngono. Nangis. Orang mung sedeko tangane ngomong watu kalimuna aidihim wa masahabi roksal yatim lewat tangan aku iki lho buktine aku gawe ngusap bocah ngusap sirah itu tanda kasih sayang mergo ana demek sirah werna loro bentuke beda kuwi ya maksude ya beda sing siji ngelus alon nek ngelus alon tandha napa sayang lanak nengolo ke tandane orang sa orang sayang tangane jenengan gum ngelus sirai bocah yatim senap jantung wong sakmene orang ngelus-ngelus kabe nek ngelus-ngelus kabe mesak kecah yatim dia mumet rat lunyet sirai wong sakmene anggur ngelus diwenyet-wenyet ngene malah ono sing gemes mani gak wabos iya wabos iya ngono dia mesak kecah yatim senap jantung hanya perwakilan beberapa niku kalau mau boten kabe ning jenengan mendapat gelombangnya masahabi roksal yatim Allahumma ya robbal alamin. Orang mengusap sirai bocah yatim dok ning tangane kula sampean biasa kanggo gojai pedang kanggo babat gulune wong kafir ning saiki ora ono tapi ganjarane isih ono pedange wong jong semi saiki dadi pacul pedange jong wong jong semi saiki dadi arit pedange wong jong semi saiki dadi peso digawa mbok-mbok orang menebas gulune wong kafir tapi gawe ngrajang Lombok gawe ngrajang Brambang nggo ngrajang sayuran mergo masake keluargane nyiapke daharan keluargane kuwi ganjarane sampean padha karo mateni wong kafir alhamdulillah alhamdulillah ning ana syarate yo nak pas nek ngrajang Lombok aja karo nesu ora dadi. Nak pas nek ngrajang Lombok aja karo nesu utawa bongkok atine aja. Insyaallah hakul yakin masaamu blas dadi ora enak. Mergo kecampuran lawo nesu. Masak wis dimasakke banyak nukokke anteng-anteng mujan sebab ini gelangnya ya, pandemi didol gawe setoran rendah saiki orang gedung kok dengan panen bakok olah meke sapa bola nek masak mbek sambi ngono hak masakmu cemplang ora enak tur bojomu barang arep mangan ya ora kolu nyawang raimu kaya wong ngising lah merengut tok sing enak engko masakane tanggane mali ya. Mula kalau masalah bikin apa-apa untuk suami tercinta itu harus penuh dengan kasih sayang dan cinta. Bikinkan kopi, bacakan selawat untuk suamiku tercinta, kekasihku. Insya Allah senajan toh pahit kurang gula rasanya nyampleng.
mergo nyawang raine bojone manis, nek kurang manis nyawang raiku ngono ya Bu ya. Pinter dengan dek menjar dengan. Monggo Kang Mas kopi nih. Nah terus bojomu ngomong ini lagi kegeblak kapan bojoku. Selamat Muhammad. Kalau teruskan gini, kalau teruskan gini. Dengan demikian kalau sampai harus ngamal ke dawah kalau mau meniku. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu 'ala du'amil miskin. Kita menjaga agama kita agar kita tidak menjadi orang-orang yang mendustakan agama. Sallallahu alaihi wasallam. Urusan agama urusane ketuhanan yang maha esa campur karo agustusan. Agus Nusan urusannya kudu menekankan Pancasila. Tidak mendustakan agama, melakukan syariat agama dan berketuhanan yang maha esa itu benar-benar karena Allah SWT dengan sedekah, dengan berderma, mengasihi satu sama yang lain, itu adalah pengamalan sila yang kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Ini zaman akhir Pancasila itu wis mulai akeh semong gawe apalan tok. Insyaallah masyarakat jung semi kena kanggo contoh. Allahumma ya rabbal alamin. Berketuhanan tetap berketuhanan. Dipimpin dimong karo Suriah Nahdlatul Ulama. Jenengane Suriah saka tembung suro, tempat untuk musyawarah. Nek cara milenial yo Suriah. Surya artinya serengenge. Serengenge adalah cahaya untuk memberikan cahaya kepada umat semuanya. Mula Surya 12. Wi rokok. Surya 12 menerangi umat karena apa? Mengajak umat untuk mengenal huruf yang jumlahnya ada 12 yaitu La ilaha illallah Muhammadur. Alhamdulillahirabbil alamin. Selamat Muhammad. Lajeng malaikat juru pati lewat tangan ora iso pindah lewat kuping. Kuping biasa kawin ngrungokke adzan, kuping biasa nggo ngrungokke pengajian, kupinge nyekseni. Qad sami'a bial adzan wa qira'atal Qur'an. Iki kuping biasa gaung ngrungokke adzan, tapi ora mung ngrungokke tok. Ngulek ngrungokke tok terus batin sing adzan sapa kae kok suarane apik men. Ora gelem ora ya padha karo budek. Sarate krungu iku dene kupinge krungu terus sikile jangkang kok wong sikile iki ya kudu nyekseni kok. Nggih Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah. Bilahirabi lewat kuping ora iso ana makhluk sing nyekseni teng mriku ngiloni terus lewat sikil. Sikile ngomong wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hei malaikat juru pati kowe ora iso njabut nyawane wong jung semiki lewat sikil. Mergo nalikane sikil iki sik warat sehat qad masabi ilal jamaah wal a'yad wa majalis taklim wal ilmi. Jenengan pun kagungan kabeh nggih. Muga-muga istiqomah. Hei malaikat juru pati kowe ora entuk njabut nyawane wong jung semiki lewat sikil. Mergo nalikane sikil iki sik waras biasa kanggo mangkat jamaah. Mbuh kuwi jamaah salat, mbuh kuwi jamaah pengajian, mbuh selapanan, mbuh muslimatan, mbuh mingguan, sikil iki enteng nggo niliki sedulure sing sing loro iki sikil digerakke iki sasi suro ayo sikile dilakoke. Selamat Muhammad. Selamat Muhammad. Sebab zaman akhir sikil wis mulai akeh sing abot, mangkat jamaah mulai abot, jamaah ngaji abot, jamaah salat abot, tapi jamaah dangdutan enteng. Sikil nggo munggah masjid abot, sikil nggo munggah musala abot, tapi sikil nggo munggah mall enteng ora umum. Sikil gue mangkat pengajian abad betul nak wong jung semi tapi nek mangkat piknik wuleh kodong-kodong papat rakamot
Ngene cek mangkat brayan-brayan sikile jangan ning majelis lapangan sing omongi kuwi-kuwi. Kok kene ora boten nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Niki sasi Suro. Suro dijekuk saka tembung yauma asyra dina kang kaping 10. Sehingga wong Jawa ngarani sasi sasi Suro. Suro kuwi saka tembung bahasa Arab artine suro artine dilakoke saka fi'il madhi saro. Saro artine wis mlaku saka wong lanang nek suro wis dilakoke dilakoke rindu. Yuk antara hati kita jalankan, dohir juga kita jalankan sesuai dengan amanat lagu kebangsaan Indonesia, sekaligus kita memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 wingko hasile mong angka 5. Assalamualaikum. Salam. Pitu tambah pitu pinten? 14. 14 angkanya siji karo papat. Siji tambah papat piro? 5. Siji tambah papat? 5. Kembali lagi ke angka 5. Dalam bernegara kita pakai dasar Pancasila. Pancasila jomong gawe omongan tok. Pancasila dipraktekke saben dina mergo kudu diwujudke dalam kehidupan. Ben ujung-ujunge iso bersemi kabeh, kono-kono iso bersemi kabeh karena ujung tombaknya adalah ujung semi sing ana kemangi ana barat cekwesi bakal nglumebari wong sak kabupaten Kendal. Allahumma. Ben do bersemi. Bersemilah cintaku. Mulai sokene terus akhirnya tekan ngendi-ngendi Allahumma amin ya rabbal alamin. Oke, kita berselawat lagi sekono waktu seberapa jam. Lho iki kan jam 12 kan kudu rampung toh. Ayo aku kan anut-anut bae wong sampean wis muni. Heeh, ngono ya. Mungkin diparingi tembang sing rada selawatan sing lagi kepical nggih. Tembangnya napa, Mbak? Aku ora ndek ibu ku ora sampean dengan sampean rene ya padha-padha kon nyekel iki kok. Koyo malah men kalon kental nah. Apa kan? Wong anu selawatane Jawa napa Arab? Bodoh lan Jawa. Ya wis nek Jawa ya berarti aku sing ngawiti berarti selawat Jawa kan. Lah ilingo sifat pangeran kang wus nyipto kumelarin bumi langit bareng-bareng muni gum saya tak baleni. Ya Allah saya muni banter muka-muka rezekine amin langit ayo muniku baleni langit gung kuwi Gusti Allah kang maha agung. Nek kemangi iki kembangnya ambune wangi biasa gawe lalapan mangan. Ana ana daharan lalap sambel kemangi. Tapi rasa belok. Uga Surya meka mendung. Isane-sane jagat kang supaya menungso kelemo syukur katungkul buruk katunyan satemah ginowo ma
jenenge gampang. Turi turi putih. Mati harus dibahas, mukti mati. Aku yang ngerti nek bakal mati. Mukti besok akhirnya bakal mukti. Bareng-bareng ya, bo iyo podo lakoni. Sing banter tenang. Ya Allah, ya Rasulullah niku mat panjenengan, ya Rasulullah muji datang panjenengan. 1, 2, 3 Mbok iya Mbok iya podo lakoni sholatullah salamullah ala dalam keadaan suci lahir saka garbaning ibu kula sampean diperintah urip karo Gusti Allah ning nggon dhuwure bumi pertiwi turi-turi putih ditandur ning kebon agung sing duwe tembang kuwi mung wong Jungsemi tok. Wong Jungsemi Kecamatan Kangkung Kabupaten Kendal Provinsi Jateng. Nah, wong Jawa sing duwe tembang kuwi wong Jakarta ra duwe. Wong Jakarta wis ora kenal tembang niku, wong saiki kadang-kadang sing wong desa pelosok wis ora kenal tembang kuwi kok. Turi-turi putih itu apaan sih? Apa sih? Ngomong tek putune saiki do nganggo basa Jawa wis ora usah. Mbah-mbah tuwa niku to Pak, ngomong mbek putune kok adik enggak boleh main situ. Nanti kejlungup lho. Orang nyawang nak pas gak nilu terus kuntune apa putih lintingan ngono ngomong mbek putune adik jangan main situ bebe nanti kejegur kali legerek ngomong dia ampun dolanan teng mriku ngono ya penak sih niki wis mulai geser ilang bo meneh jomene tembang-tembang kaya ngono. Kowe kuwi nak ke mbok-mbok kuwi ngomong mbek putune mbek anake rasa nggo bahasa Indonesia. Nggo basa Jungsemi. Rasa mau ngulang bahasa Indonesia lho anak-anakmu gerang iso dhewe. Walaupun itu bahasa persatuan, boleh tapi sing arep nglatih basa Jawa sapa? Wong kemanusiaan yang adil dan ber. Wasalit meneng ngetre. Rasa ngulang wong Jungsemi urusan adat. Ngomong saben dina wis nggo wadok nang nggo basa Jungsemi lho. Nek mbek padha-padha kancane kowe engkau mbak sandure sampeyan ada buatan itu mbak wong tuane jenengan dan mbak aku mbak sampean sama nida dapurmu ya sob
Lho kuwi ono adab tapi sudah mulai geser, Pak. Bagaimana kita akan punya adab moral kita bagaimana? Innama buistu li utammi mamakarimul akhlak. Iki diutang dur ning negara Indonesia, ning gone negara, ning gone apa jenengane tanah Jawa. Tanah Jawa yang akan menjadi percontohan seluruh dunia. Ini bumi Nusantara. Sebab Bhinneka Tunggal Ika sing urip wong pirang-pirang, kulite beda-beda, agamane werna-werna, nyatane sampai saiki bobo-obo terus tetep isih rukun terus di bawah panji-panji bendera Nahdlatul Ulama Indonesia Jaya. Wah, dikeploki kaya doro aku. Selamat malam. Lu niki adab pas mulai luntur jati diri kita sebagai bangsa. Diobok-obok terus, digempur terus. Di antaranya jati diri kita adalah budaya. Budaya digeser, budaya Jawa wis mulai dilangi. Ngene-ngene wong anyaran kae sing bathuke geseng kae. Bathuke geseng mek jembote gondrong kae. Kan ngomong budaya wayang haram, wayange dokon ngobong, ya sudi temen. Aku duwe wayang tuku larang-larang kok ngobong. Lah iki piye ta mau digeser saiki besek pring wis ora ana. Untung iki mau ana sing dodol kilir. Kilir saka pring. Saiki besek wis dadi cetheng sepatum. Dapurane pakanan lho pakanan. Wong Jawa duwe pakanan mie goreng lho, Indomie 3500 wis mbek ndok. Mung diganti jenengan kono wae regane maneh 300.000 kok spageti. Omong dong semi kok kemanasan karo spageti, wah langsung diposting makan spageti, yes. Hari gini rezeki aku spageti masing. Spageti diapurane mie goreng ngono spageti. Wong dong semi dahar ayam goreng, lho nyekel mburi omah gone dhewe sak omah mangan kabeh. Mau diganti fried chicken ngono. Padahal sing kandel gandume glepunge dadine mung sak kentuki ku yai. Nah, kentuki. Kentuki. Kuwi kentuki mau. Halo. Bahasa wis ora bangga karo bahasane dhewe. Ayo sila yang kedua. Kita mau digeser terus Pak dengan adab kita, Pak. Moral kita juga mau digeser terus. Wong Jawa itu sadurunge ana Islam teko, sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus dadi rasul menjadi khatamul anbiya wal mursalin, apa yang dibawa oleh beliau-beliau agama Islam masuk bumi Nusantara. Wong Jawa wis do duwe sesembahan, wong Jawa wis do duwe tanduran. Contoh, sapa nandur munduh? Kuwi tandurane sapa? Wong Jawa. Becek ketitik Allah ketara. Allah ketara kuwi awet tak durunge Islam wis ana jam semini. Lah Islam datang ditaukiti dengan apa? Fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarroy yarah. Wong biyen ora gelem ngapusi. Colong jukuk ki ora gelem ngapusi engko ndak kiting lho. Lah Al-Qur'an teko nek sing nyolong hukum Qur'an tangane diketokan kiting tenan. Lalu sebenarnya, lah ini sudah mulai hilang jadi diri kita sebagai bangsa. Wong Arab dari bahasa Arab dari tulisan Arab, wong Cina dari bahasa Cina dari tulisan Cina, wong India dari bahasa India dari tulisan India. Isik kanggo kabeh wong Jawa dari bahasa Jawa dari tulisan Jawa hilang dari peredaran. Hono coroko doto sawolo podo jolonyo mogo bodomo hilang. Ra ngerti wong saiki. Bab ning sekolahan wis ana pelajarane. Dan bagaimana kita bisa punya adab? Kan ada yang membawa, ada yang mengajari, betul enggak? Dan kita tidak bisa lepas dari sejarah. Ana ujung semi ki mbergombian ana sapa? Ora ujug-ujug jung semi kok dadi jung semi ora. Ana sing merjuangake, ana sing tirakat ning kene, laut iki hawane arep bludak ning daratan rumana yem. Dul, rumana dul. Banyu laut ki njaluk mbek Gusti Allah sedina kang 10 kepengin bludak ning daratan ning dening Gusti Allah ngosek aja bludak sik isih ana umatku isih ana hambaku wong jom semi sing
isih ambi sujud, ambi nyantuni yatim piatu, ambi dikir ngosek mulo dicegati karo ulamae Gusti Allah, dicegati karo kekasih Gusti Allah, dipasang ning pinggir pantai Mbah Racet Wesi, Racet dipager dipageri wesi ben banyune ora mlidat. Allahumma itu diantaranya. Coba jenengan urutke awet saka kulon tekan wetan, angger pantura mesti dirajeki karo kekasih Gusti Allah kabeh. Oke, rasa ado-ado mulai saka Bandar Pemalang. Mbah Bu Samsudin. Ketan Siti gone Batang. Syekh Maulana Magribi Jurnegara. Ketan Siti. Ana meneh gone daerah Rawasari gone Segentong niku lho, Pak. Nek sampean dileki jenengane sapa ana? Ana. Ngetan Siti Mbah Raja Besi. Ngetan Siti ana Mbah Jenggot, ana Mbah Wali Joko, ana Mbah Wali Gembiang, tinggal. Ngetan Siti ana meneh, mule daerah Mebum, Mbah Wali Waka. Ngetan meneh Siti ana meneh kan. Daerah Mangkang, Wakah Mangkang, Mbah Kamali, Mbah Wali Bolken, Mbah Julinggo, Wakah Mangkang ten mriko. Ngetan Siti ana Mbah Soleh Darat, ngetan Siti Syekh Jumadil Kubro, melaksanakan tengah laut Syekh Mudzakir kuwi santrine Mbah Soleh Darat. Ngetan meneh Siti Mbah Sunan Kali Joko Ngalor Mbah Sunan Muryo malah dipanggil wong winasis winasis ning nggon pucuke Gunung Muryo kono ana nek yang abin abiyasa barang kuwi sanggemi barang yo manggon ning kono. Sampeyan ngerti yo ngerti wae maca kok. Loh tapi hal-hal sing kaya ngono kuwi saiki wis mulai ilang. Ora dikenalke karo leluhure, biyen ana kemerdekaan sing merjuangake sapa? Ning sekolahan hampir jarang diajarkan Pangeran Diponegoro sapa? Mbah Cokro Aminoto sapa? Mbah Hasyim As'ari sapa? Mbah Ahmad Dahlan sapa? Cuk Nyadin sapa? Tuku Umar sapa? Wis mulai ora diwulangke. Dikikis dari sedikit tentang sejarah itu. Nak wis ngono awake dhewe klepek-klepek kehilangan jati diri, gampang nek arep ngobrak-abrik. Mula satu-satunya pagar yang masih diharapkan dunia, mulakno di sini organisasi terbesar Nahdlatul Ulama, sudah saatnya bangkit karena tuntutan alam, tuntutan zaman sing wis mulai kaya ngene menjadi mercusuar dunia, sebab saiki wis mulai ono pengurus cabang istimewa di luar negeri. Allahumma amin ya rabbal amin. Ono saiki sing nyerang jarak kubur haram ngirim dowo wong mati ora tekan. Yo sesuk nek ana wong mati sing muni ngono yo ditakziahi, tapi aja dongake Allahumma fir lahu. Langsung jaluke mek Gusti Allah, ya Gusti jenengan uleng-uleng niki mayit iki ngono mawon. Ngono ahli warise nesu gamane jawab, tenang bro, dongane wong urip ning wong mati ora tekan, ngono wae beres. Halo. Halo. Ditandur ning kebon. Aku jenengan kakak ngerti. Alhamdulillah jurabil alamin kula sampean urip ning nggone negara Indonesia iki. Ning nggone tanah Jawa. Bumi sing tuwa diberkahi karo Gusti Allah, bumi tinggalane Nabi Moses alaihi salam kuwi tanah Jawa. Tak sembarangan. Bumi tanah tinggalane Nabi Moses kuwi tanah Jawa. Tuwa napa mboten iki? Tuwane ora umum. Nabi-nabi mbiyen ning tanah Jawa pirang-pirang, ora ning Arab kabeh. Aku ora lilo nek nabi ning Arab kabeh. Wong nabi ana 144.000 mosok ning Arab kabeh. Ning kono penduduke sekelompok. Sak akeh wong Jawa. Mulane mbiyen ana nabi sing tekan gone Cung Semimbaran. Wong nabi iki pirang-pirang saka terah Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi ses ning Jawa. Mosok jalur Arab kabeh. Sejarah mau didelokkan. Wong kabeh tau sedhi utami Arab. Apa-apa kaya wong Arab, apa-apa kaya wong Arab. Tak gumune meneh iki lho, urip ning Jawa ya mas 58 taun. Wong mangkat umroh sangang dina ning kono mulih wis ora kaya wong Jawa kok. Mulih wis kaya wong Arab iki dhewe wis jubahan. Ayo ono. Minang barang jubahan ono. Ngertine Bang Abing ngopo? Panen bako jubahan. Menek polem jubahan. Ben ketok gondal gandul lho jamune. Selala Muhammad. Selala Muhammad. Dan ini bumi yang diberkahi oleh Allah dan dirindukan oleh Rasul. Kok ora diberkahi piye to? Setiap jengkal tanah di negara kita di bumi Nuswantara mesti diliwati karo kekasih Gusti Allah. Tapi teh angger desa, angger kampung mesti ana sing bubak yasa. Terus lho. Bahasane wong Jawa kundeng.
sing dadi pundhen bubak yasa desa kuwi ora wong sembarangan, kuwi mesti Mbah Rajab Wesi. Munggah apa meneh wilayah Bojo kono. Wah, wis pokoke wilayah Kendal Detong Mbak Ibuku wis. Wilayah Bojo mulai mlebu ana Mbah Sunan Bromo Kedali, Bromo Surontani, Pangeran Pandu, Mbah Nyai Sayem, ana Habib Hasan, ana Habib Thokir bin Muhammad, ana Habib Saleh Al-Makki, ana Mbah Kyai Sumadipura, ana Sang Yosopura, ana Mbah Kyai Sono, ana Mbah Kyai Windusono, ana Mbah Kyai Nyai Sekar Dadong Melati, ana Ki Ageng Mataram, wulah ngladrek ora umum, kulon Sitik Dongsari Mbah Nyai Seketi, kulon Sitik Singaraja, Mbah Rompak Boyo, sakdurunge Singaraja, Mbah Badawi, Badawi, ngetan sitin jomblang ono Mbah Kyai Manis bin Abdullah bin Rengganis bin Suro Menggolo bin Adi Menggolo bin Suro Pamanangan bin Puspo Wilogo bin Ujang Anas bin Ujang Anas bin Pangeran Diponegoro ono ngulon sitin ono Mbah Joko Waseso, ngulon sitin Mbah Pakeman, ngalor sitin ono Taruman, Mbah Nyai Arum, Nyai Arum, ngalor sitin Mbah Singoleksono, ayo Bode Wino lho kesampean apa? Ngapa enggak kok? Ngomong N.O. pur kenalah kamu tandur di kebon, itulah sebabnya bumi Indonesia, bumi Nusantara dirindukan dan diberkahi, sebab mesti wis pernah dilalui karo kasih Gusti Allah, dan itu yang masih bisa mempertahankan hanya Nahdlatul Ulama, liyane wis no way. Wis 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 bablas amin. Paham? Paham? Mula cinta mboten kali Indonesia? Cinta mboten Indonesia? Cinta nggih, sekali Pancasila tetap Pancasila. Pancasila adalah salah satu satu-satunya wahyu kenegaraan yang diberikan oleh bangsa di dunia sing duwe mung Indonesia tok. Wahyu kenegaraan hanya Indonesia yang punya, yaitu Panca. Iso menghasilkan Pancasila sing tirakat sapa? Apa sing tirakat Pak RT? Ora. Apa sing tirakat Pak Ketua Rantai? Ora. Sentirakah ulama-ulama kita, leluhur-leluhur kita yang menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala dengan mengheningkan cipta orang mung hasil karya dari otaknya sendiri, tapi bener-bener nyadong ning kuasane Gusti Allah Subhanahu wa taala, ilham medun, akhirnya dirumuskan menjadi Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dari yakin ku teguh hati, pendukungmu. Ayo terus. Hal ini 1, 2, 3. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Paduan proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju.
maju, maju. Merdeka! Merdeka! Wah, saya ini dorapal tentang berita Pancasila diganti. Panjang umurnya serta mulia. Panjang umur kayak kelek aneh ngomong. Slot tua kan sampe ini panjang umur yuk. Jatahnya slot kelong kok. Wes tua BKI roti. BKI lilih sama gini. Mbak nih ulang tahun duduk aja. Putu-putunya dari panjang umurnya. Panjang umurnya serta mulia. Terus bangnya kau nyebul gini. Karena nyebul Raisa akhirnya mau mentok dada. Allah Akbar bebek atuh sekali nututi. Bapak mundut roti. Nah siapa alhamdulillah. Nah persis TK tenang. Rana mama neng nong neng ku ngepak bayan iwa pite enak ketiban gingklik aduh maen wis apa alhamdulillah kuwi lagune jati dirine wong Jawa tenanan iki gotria lah gotrina gosari ayo ri rina wengi ayo ngi ngilo kaca ayo cah cara londo ayo ndo ndoko ake ayo ke kere ngemes ayo mes mesa mesem ayo sem semar mendem ayo dem demek sile kudi dem lo memang tembangnya ngono kuwi kuwi tinggalane Mbah Sunan Bonang ra sembarangan tak terangke somben acara TPK nak menawa aku tekan kene nek ora ya ora jenengan tabarukan Mbah Sunan Bonang yo lho iki band Indonesia binit gitu lho. Nah, Indonesia banget gitu. Gotri ala gotri no gosari ayori ngono ya. Saya kan. Nyaur. Gotri ala gotri no gosari ayori. Rino wengi. Ayori. Sing banter. Nilo kaca. Kaca. Cara londo. Ndoko ake. Ndoko. Kere ngemis. Mesam-mesem. Mesam-mesem. Ayo sem. Maksudnya burine kok ora ya. Balani ya, sangkor patah. Gotri ala, gotri no gosari. Rina wangi. Ngilo kaca. Coro londo. Doko ake. Kere ngemis. Mesa mesem. Semar mendem. Demek sile. Rudi. Jenengan ampun nyawang bayi rohwan sekarang. Jenengan ampun nyawang Pak Yai Badri sakniki. Itu prosesnya untuk jadi sekarang itu prosesnya mesti demek silet gudeg. Lambian kau jadi santri sih. Capondo kan identik karo jenengan tak doa ambune pesi. Termasuk saya ngomong. Aja nyawang aku sekarang. Dulu sama aja. Angger jempol wes mesti ngepetengin. Niki gudeg. Mbien. Halo. Tuh kapan-kapan tak terangke nek ketemu meneh. Padha saiki. Ning sementing sedo kalingan tembang niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Pramila niki ingkang terakhir mau soronane sampun babul yatama bakal dadi saksi kabeh nggih. Allahumma terus Indonesia narayane kita tanamkan tambah kecintaan kita terhadap bangsa kita dengan mengingat sejarah para pejuang-pejuang kita dan leluhur kita jangan pernah dilupakan. Sak derengipun doa ingkang pun barokahi panjenenganipun Syekhina Mbah Kyai Haji Ahmad Rofan monggo sesarengan kula nyuwun keikhlasanipun jenengan sedaya nggih. Kita menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Apa pun dari melakno sedaya kula aturi jumeneng sing ben ngadeg ben jumeneng kabeh. Merdeka! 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 Pancasila! Jaya! Jaya! Pancasila! Jaya! NKRI! Harga mati! Ini tinggalane Mbah Lim Watu Congol. Mbah Lim Klaten. Mbah Lim Watu Congol, Mbah Lim iki Klaten. Pancasila Jaya NKRI harga monggo Mbak dipimpin Indonesia.
banyak, bangunlah banyaknya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Laturi lenggah malih mekaten ingkang saged kulaturaken kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang katan lenggah rumiyin ingkang sae kita ngamini doa sesarengan mugiya sedaya panyuwunan sak mangke pun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng panjenenganipun simbah Kyai Rohwan wekdal saka panjenengan kita aturaken sanging kula kulaturi wallahul muwaffiq ila amrih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.